Blegegegugeg sadulita mel mel. Ora kanthi kanyono-nyono, lah kok iki eneng Priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendopo padukuan. Mongko miyak sakaing kawulaku sing padha sebo ning padukuan. Nolo gareng dalem, Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh, aku kok koncone dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Cah edan lho. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer-wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku kowe nek jejer iki males e. Ora gek limbukan-limbukan. Wah, kok apa-apa kok jeneng limbukan ora. Jagongan ro piagung-piagung iki kaya rasane iki ora nyambung. Kono kuwi sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa. Lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru. Bagong iki kan camudu. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, udu ding, udu, udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes, mulai ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki toki kok kaya Nalindra. Iki kayane Nalindra Sabrang. Sinuwun. Sampun nginten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating panakawan. Nggih. Pancen kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan. Yo. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sebab Allah tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pagralun. Saking negara Pagralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendro Suwarapati. Prabu Gendro Suwarapati. Yo, pancen bener. Apa bener kowe ing aran Semar? Nggih ning kaya ngeten iki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya? Walah dal, gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagat ing kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, saora-orane nayakaning Nalindra. Lah kok jebul mung wujuding panakawan, gedibal mung wujute kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para Nalindra-Nalindra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para Nalindra-Nalindra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendoro-bendoro kula. Lho. Bendoro-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa. Wah, sinuwun Puntadewa. Nalindra Ngamarta leres. Sing endi biayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong wak keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe kowe ngacung to, Gong? Ayo meh ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora popo Bagong, kowe ngaku Puntadewa ya ora popo. Kuwi. Ndekno do cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra popo kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih, inggih.
menika sinuwun Puntadewa Nalindra Ngamarta niku bendara kula lan niki ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku sinuwun Darawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lha ora kowe iki Semar iki madeg dukun apa piye? Madeg dukun mripun. Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalindra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalindra, Nalindra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya doro kekalangan, muluk dhuure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah. Wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenang ta. Wis ketok kok sampeyan niku. Ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal. Mesti watake angkara budine candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun periksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun sinuwun Prabu Gendro Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo. Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pagaralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang gumun awake para brahmana winasih Siwa Sugata, miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mongso kala ing prayoga aku nglakoni sare naritis sesemek ron raja mala abebantal bata sarimbak. Nalika semana kuwi entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah leh ku goleki papan dunungmu nganti kekalangan malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah mula kang saka kuwi Semar praptaku ana ing Karang Kadempel iki aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pagaralun. Ora ketang amung telung kedheping netra. Kowe lenggao sawetara ana ing Pagaralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Mung kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora san dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pagaralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranana titian Kreta Kencana tinarik kuda wolu bakal tak jawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendro Suropati kuwi wong sugih blegedu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbroke, kowe pindah ning negaraku tak wene omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane jaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lemba
iki ngapa igong ora. Wah ya iki ro anu apa jeneng iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omah Petro isih apik, omahku wis dose. Kula bali digropyok Satpol PP. Kon pindah rono, pindah rono. Ya saking dene ora tok upakara omahe sing lengenai bapak kok. Awit ana nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah kuwi ngedolan ora. Hei Sono, anakmu piro? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol duit, kowe njaluk ijol duit piro? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali duit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pagaralun. Mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku. Sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendro Swarawati? Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo, mengkari kowe matur, gelem apa ora Semar? Ora gelem aja klakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Apa kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak rudo paripeksa. Kowe aku minangka anak iki kudu nek cancut tali wanda. Mula kowe mikira aku. Ora sing meng tok pengpeke meng gareng karo Petro. Endi dok ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar iki meng Mas Bagong. Kowe meneng. Aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli ora rampung-rampung mergo kowe engko mesti blegeku gegek-gegek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Dudu watakku. Aku nak kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kadempel, argae bucek kan banyu bening Karang Kadempel. Aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe? Lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marah omong-omongan ro kowe. Iki kok ora omongan karo ratu iki, ra ini biru iki lho. Wis, wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendro Su. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak matamu kowe. Lho, urung-urung wis konekke matane. Lah kok yang ngonekke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo iki ya ngopo kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodho cuma kejaba aku. Kok ora Bu mriyo sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngonteni kaya wong kang slupan, kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius.
Oh, caedian ora. Ketoke nesu kok barang diumuk ya omah kok serius. Aku kira blereng karo bandha donya, hm? Aku arep kok ya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tok mingi-mingi bandha donya iki nggo ngopo? Wong urip iki ora kudu ngawula bandha donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ra ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Lu panjen setan lan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora san dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli, wis ngono kuwi. Urip ning alam donya iki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng mlebu metu mati urip. Ngono? Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit Mas ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, mung sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak degdaya-degdayane wong isih ana sing luwih degdaya, mung sampean urung ditempokke karo wong sing luwih degdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Hm? Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong nang pager alun. Mesthi ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arepa dipameri brana picis Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kau duduk sen ora, ajari kakane Bathara Guru. Bathara Guru kaya adikku, kaya Manik Moyo, aku Is Moyo. Kaya adikku, kakangku meneh, Pak Dimu Togo kaya Tejo Moyo. Wah, asem ya. Berarti dewa tenan ya Pak, iya, iya. Wah, ngeleleng ki aku anak dewa ya Pak, ya. Kaman-kaman duran yang kayangan Pak, rasa. Aku pengen renang yang Karangkawi Dodaren. Karangkawi Dodaren tok nggo renang banyune bucek. Duangkal pumeka ya. Semar taru do paripeksa. Kowe arep ngudo paripeksa karo Semar? Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, lah dalah. Wah, aku ya lah dalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake ama anggem aku saka batreno kaya. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi papane wong neter kadek dayan. Welah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Wela kowe kebangetan nek kowe carane ngono kowe. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari bala dewa. Iblis lanet kuku karepe. Nyumbari bolong dewa Ratu Mantura bersumbari ke barat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari bolong dewa. Iblis lanet. Lagi makler aku. Krungu disumbari bola dewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe?
Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ana ora ngono, ha sapa sing arep mungsu? Loh, lah kowe iki bengok-bengok iki mau ngopo? Wis mater to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur mlek kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng ndi? Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu wae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah setan ya. Lah aku dadi digoleke mung karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono ta kowe ya ta? Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deleng-eleng. Lho, wis tak diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho pemperkara kula menika nembe wonten ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa tapi dorong boten ling Purwodaya kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh apa ora menungso ora tatanan iki aku iki gumen aku iki omong apa-apa ya dadi percaya omong aku kerep ngapusi ya Tru kok iso gampang dadi percaya lho pancen cedhis kok iki kowe iki gawe masalah gawe masalah piye Pak ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo? Ha sing nyeret sapa? Lah, rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah, ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Dara werku Dara. Opo? Sampeyan lila nek Semar diboyong teng Pagar Alun? Ora. Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ora kowe. Oh, iki wae mengono wae dadi percaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampeyan kudu iso mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Oh, kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar, ikhlas. Oh ya wis. Aku arto apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter cah pinter. Lah napa? Kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah ndoro dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pagar Alun kula njaluk karang kadempel Kudu Padang. Kudu Padang nek mboten Padang angge sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal nyrimpet nyandung mergo ana menungsa sing jeneng Gendro Suwarapati. Kok Prabu Mandura nggih. Kedah tanggel jawab yo tak tanggunge aja kuwatir. Yen mungsu ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal unjat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Kakang Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak dherekke karo kakangku jaluk pamit kok Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dalem Pak. Kowe aja terus enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Wis Bagong kowe aja omongan. Lho, ora kowe iki Bagong kok ning kene iki ngopo ta iki? Lukir. Iya Bagong, sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki.
terus aku neng kene. Kowe ngapa ta, Mir? Hus. Mau arep moncar sithik wae ra entuk. Ki Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras, nggih. Kaya tepung-tepung wae lah, ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Iya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho, Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem karang kadempel. Sinuwun ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting Wisma. Iya, iya. Kakang Semar ayu tak dherekake. Petruk, nom-noman karang kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae. Masrahke lawan bendaramu nggih, Pak, ngestaken dawuh. Purno gantine pananggilan Lura Semar. Arso nilaraken pendapi karang kadempel. Nalika semanten lumampah lon-lonan sarang karang noto ngamarto. Hiling-hiling Nalindra ingkang wicaksana lair trusing batin. Katingal saking Mandrawa gemeb biar busananing sang noto Prabu Puntadewa. Nuwun sewu sinuwun. Diabdi pun Kunjara Yaksa cemadung dawuh. Ih Gusti nadyan ingkang dipuntu manggungan. Kula cemadung dawuh. Ih sinuwun kula cemadung dawuh. Wadya bala pagralun. Ih wonten timbalan. Dina samengko mituruti panjaluke bapa guruku. Ya bapa Begawan Durna. Ingkang banget ndak undi-pundi sarta ndak aosi. Nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima. Entuk dawuh pangandikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna. Mongko ijole ora endreng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbonto Semar sarta mbonto para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan. Guna kanuraganku satemahku bakal dadi ratu ing Ngajeng Bawana. Lajeng marang Paduka ngawis sangganing para wadyabala, mugi ambabarana ing abdi kepatihan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar sing barung. Wadyabala sak cukupe saka negara ing Pagralun. Mriki. Ngampiak karang kadempel. Sopo sing ketok digawe sungsang Bawana balik. Nuk-nuk ngestahaken dawuh. Pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor celolita mangkat dina iki dina iki ngestahaken dawuh sinuwun. Laladan karang kadempel ana satriya kandhet ngeyayat bringose ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa kedip. Sapa kowe? Dagon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendro Surapati. Aku tumenggung Sumbang Suradigdo. Tumenggung Sumbang Suradigdo. Ya sing buri sapa? Dagon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Majanuku wonten mriki. Iya Setyaki wis penake aku tak ngasu. Ayo wedi nek konangan mboten niku wau Bagong caidan lho. Aku Bagong ngapa ayo takon ngapa weh. Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata, pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, agawe KTP ora ana tanda tangan ning RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa we? Sumbang Surajigjo. Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Sing buri dhewe sapa? Petruk, kakange Bagong. Anake Semar nomor 2.
Wola keterangane pancen Prabu Kendro Surapati nggawa prajurit akeh, Gong. Ora usah wedi lho, to. Ndara Senjaget dibantu. Ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka Pagralun kelakon. Ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya sak ora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kajempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kajempel. Nek nganti bumi wuh tagete kula nggo jag-jagan menungsa kaya ngenten nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru. Ya ora ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki gedoyo iki Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting rak ketok ngono. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampurna. Napa niku Betara kono? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagogan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kajempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon tak babati gamanmu tak gulungi gendiramu. Wah. Babu. Wani harau sing tawet dene abamu. Ora minggas karo tebak dana mungkin margane patimu. Majo jangkah pengen tinjung akhirat nyawamu, Pak. Mati aku. Hot. Wah.
sapa? Para Budara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Di Semar Badranaya. Boyomen. Sirnakno Werkudara. Ah, jebol jajaman. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Maksude? Nyanyamu. Sopo? Ngowe. Aku piye? Nyanyo. Nyeng kuwe ditulis ning lemah jenengmu. Oh, jeneng nyeng mau jeneng Petro. Petro nyeng Petro nyeng nyemunya nyeng nyemuni nyemunya mah. Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen ngene lho, wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Mana aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Truk? Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing buri jenenge sapa? Sing buri. Aku Bagong. Nak. Anake nyemani. Hah? Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinaike Semar. Heeh, anake Semar. Nomor loro. Nyemet. Iki nomor piye? Nomor papat. Telu. Telu. Naman telu. Nah, arek apa kowe? Kowe ngomong amur cetong apa e? Wah, bolongan irung kecilian, Truk. Kowe sapa? Anak aku. Numengung. Anik mah. Hah? Numengung anik mah. Sapa e, Truk? Tulis. Nyemaknya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur tuh gue. Tukang cukur dan matas. Tumenggung lah tukang cukur dan matas. Iki misu-misu atau Pak Dera dong. Dati Adera loro hati. Ayo. Gue mau ngerti orang dunia kebiye. Tukang cukur dan matas ini. Hah? Wah, setan nih. Oh, lewo nesu keri gue kira. Aku radong e, Man, Semar piye? Mohon nak nyanyi.
ngene. Telek lencong. Ninyong. Nek ninyong manganen. Aku dong nek iki dong aku. Telek lencong panganan ngono ta. Ngene paham. Aku dong iki ngene paham ngono ta. Cuman yang dengan ini untuk tangannya rinyong cikile ayo kona nyanyi prabu gendranya nyanyi nyanyi siapa? Prabu gendranya nyanyi nyanyi maksudnya bapak kuar tok kerincung tangannya tok buntu tok buntu tangannya tok kerincung sikile tok aturnya prabu gendranya nyanyi gendro suara mati gendranya nyanyi aku untuk pepunga aku mundur mundur ora level. Hmm? Ora level. Ora level. Ya. Aku nemungung ere-ere. Mundur. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusik-kusik. Aku dinaikke kere, aja-aja sabar kowe iki. Mesake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyange apa? Aku aja dimenyake. Iki kuning blut, kuning penang, kuning mat, yo ning paparanan. Hah? Nyanyi ramanya manja mana lo? Nyanyi orang kira mundur, rakan tinju ngakirat nyawamu dinaiki. Nanya nganggu ngamelan. Kecil. Aku kisah mumet deh. Mumet ngobong, mumet kurang agak suara nengyo. Mumet. Gue modar bokman. Oh. Jadi apa itu? Oh. Aja gue ya. Ojo, udah wong mati gini medeni. Oh, dapat tiro demet. Oh, ya wes. Lure. Prodo, mas satu menggong ya. Ayo. Coba teh, wes. Lumayan nih. Ya. Itu solo gong nungguin jubui sandangan nih wong sing mati. Ah, sudah urusan. Amungso. Ya wes. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Saya disekeng. Ben cara kuna disekeng. Mbangane ra ganti. Jetemene. Mayan iki rada larang bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono iki to. Ah wis mati ora krasa. Lho mbakune maut-maut kok. Tak kukup kowe po lintingen. Moh. Yo kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumat. Rong sumat nyerot wis mabut ngono wis. Tekan cangkemmu. Ayo, amo sura merata, jaya merata ing mangen pada wadah. Jebul karang kadempel sing Joko mboten namung anak-anak ibun Semar. Lah sapa? Sing Joko satrio-satrio pepedingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Senyaki iki mesti eneng Prabu Kresna, wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kulo nyaut tumbak, kulo jojoi tumbak, boten kenging dee nyaut goto, tumbak di sendal munggah, goto tiba kita sirah kulo. Sumrepet boten merudalan, tidur di gencengel, ngantin jengkelit, tutuk dodo kulo, bres. Kulo tengeriko suwe raiso ambegan.
Munjur. Nggih. Dudu tandingmu Sang Jaki. Oh. Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Sang Jaki. Sang Jaki iki mbiyen jaman semana iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek mung gelut karo aku. Sang Jaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satyo gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho Mbah. Ampun sok nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nek mboten kula sing ndungani karang kajempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Hei. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong karang kadempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Suwarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Tan samar pamoring sukmo. Sinuk moyo winah iya ing asepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsu, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi prajurit ya ngayal, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika, jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong karang kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun. Amuk sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pagralon, Mbah, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelan delok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Ini sing ngobani bendina kok anggere weru wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amun sura merata aja merata canda tak iwel-iwel dadi apa kowe legane ati. Kore. Tetek biar tek mora sepiro wa sapa ngaku wa iki apa iki uang ya masak keong uang brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye gak ngerti gak milenial babal blas.
Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ampun, jenenge Sentiaki Sentil. Sedikit menjadi. Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku bangga tak ayoni. Masih nggawa mantel. Lho. Ku ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Iya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gilani. Ya ampun Mas, aja mlayu to Mas, boyo aku dilegani. Mang. Yo mlakune wis ki lho Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok, yen kowe cocok. Kulo. Yo maju mungsuhe gilani. Mas mikir. Guku karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralon? Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun, ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip, kok ya urip. Sasaranku kan om-om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene, ya ampun ya wis kaya urip. Eh. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to, Mas. Nek ngendikani ora kasar-kasar ya menyenani wong tuwa ya dicokot tebenggolo, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh. Tak kira apa ya ampun, udele bodoh. Asik lho iki godheranan. Bodong aku saiki. Iki sesuk dibonsengke Bagong alur ngidul kae. Gong, hei. Rene ora kandhani le. Ngopo e? Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa menah iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mengkari ngesak molas piye jalan ora. Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku mbayar nganggo duit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar, kurang ajar. Bayar nganggo duit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo. Ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget ini. Wah, kono padange ya kono. Eh, cahe diam nang. Woi, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tajam, mbak rambutnya arep tak belek kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Aku iso. Ada kan arta rangkul arta belagi malah rambutnya copot busa geting cremplong dasi kan gila ni gundul kayak minyak samin kita kan dasi kayak minyak samin kayak minyak roti pono kapan ini kurang ajar ya ampun dandananku dirusak kabe ya ampun gugar pede ayo di Semar Badrana ya wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek kikek ya. Hus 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 hus. Kadal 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 ya ampun latahku metu ya ampun kadal.
Ya ampun, kira ini apa banget ya. Mas. Ngapa? Aku mau tuku kini ya. Mas kini dite. Piro? Sa'armu lah yang ada. Iya, ada terangato sanguku. Lep pepayon? Urung pepayon, blas mbok modiar. Urung pepayon sedoyak ya satpol PP. Ya. Yo, kae sikirek cilik ae to. Wis manut aku. Kowe arep ngopo, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling openi galak tenan iki. Ngantur ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra. Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Kok ora gelem lho. Ditambahi nek njaluk tambah jogok pisan, nek njaluk ora tambah jogok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra. Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Gelem ora, nek gelem jogok pisan ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis randi apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku piye? Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopes. Oh. Yus ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jogok pindho nek ora gelem jogok pisan. Wajah tiba-tiba. Nek ora gelem jaga pisan, nek gelem jaga pindho. Ora dibalik-balik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyon ngapura ya. Ora sida tak kek iki ling ngoyak angel banget. Bajiger, diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling-maling. Amok karang kadem belegane ngatiku gugu kan. Amok suram merata jaya merata imbang yang lodoh pada aku kehilangan. Aku kehilangan. Aku kehilangan. Aku dirampok uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kehilangan apa? Ya ampun, ketegelen. Ketegelen. Lek ku melek saben bengi tangan nang kowe iki dirampok kedadan. Aku kehilangan, das mat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudhar kowe Laura, Laura. Isih urip ta? Tiwas le tak dungake, mesti muring-uring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong, iya. Lah bocah kok kaya ngene. Wes waras yo, Ngger. Waras inggih, Mbak. Inggih. Sesuk bengi cek nyambut kae waras yo, yang kegolek pasaran yo waras yo Laura. Aja lara ngendak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran yo, Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak Layo. Hei, amuk ndi wong karang kadembel.
Sawa. Panengah Pandu Raden Janoko. Raden Janoko dasar Purwo. Prabu Gendro Surapati. Ayo baliyo. Ojo ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janoko isih cetha pocapane. Isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi boyong Kakang. Wah, kelakon penjang kamu Parade. Edan. Jan wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendro Surapati mundur tekan semene. Eh. Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora ngletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Kuat nombo kekuatan yang Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit, Janaka digotong lebeke pakunjaran tunggale lak golekane garingane. Jan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adhimu Janaka. Prajurit lebokke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta pondo sisan. Sesemban kula giduh raos ing manah kula dupi sakathah ing para kawula karang kadempel sami alok
yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadahi kekiatan. Sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada. Sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah. Nadyan kondang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal. Wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawan. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong lebokke pakuncen dina iki.